pasamuan kagunganipun Gusti ingkang kinasih ing patunggalipun Gusti Yesus Kristus ing pundi papan panggenan mirungganipun wonten ing tengah-tengahipun pasamuan kekasih gandeng ingkang kinasih. Ing wanci menika kita badhe murwakani kegiatan wulan brayat wonten ing warsa menika saksampunipun kala pangibadah ing minggu menika dipun bikak. Bila wanci dalu menika kita badhe miwiti kegiatan menika ingkang samangkih badhe kita wiwiti kanthi bahan dasar. Namung saderengipun suwawi kita ngluhuraken asmanipun Gusti lumantar pamujining kidung pasamuan Jawi 316 pada setunggal berayat kang tinangsulan ing tresna. Berayat kang tinangsulan ing tresna tetales pitados ning Gusti mesti ayam tentrem lan raharjo atut rukun lan lestari sile asalan asih sile asutan pamrih temaat teking brayat puniki nengsepken ring sesami. Monggo kita bikak kanthi panggung. Duh Yewah Allah sembahan kawula ingkang wonten swarga, Allah ingkang dados sumbering berkah, sumbering pitulung lan sumbering pangajeng-ajeng kawula. Wanci menika Gusti kawula sarengan marek sowan wonten ngaso paduka ngaturaken panuwun awit paduka sampun berkahi ngayomi gesang kawula wonten ing dal-dal ingkang sampun kawulampahi. Ing wanci menika Gusti kawula badhe sarengan mirengaken dawuh timbalan paduka mirungganipun anggen kaos sami kepareng lumebet wonten ing kegiatan wulan brayat wonten ing warsa 2022 menika. Nyuwun sih pitulungan paduka anggen kaos sami tetunggilan paduka tebihaken saking sedaya lan menapa ingkang samangkih kau tampeni saestu dayani sansaya kekaying kapitadosan kawula anggen kau tansah sumuyut wonten ing ngarsa paduka. Manugi anggen kau sami gesang bebrayatan paduka tansah tunggil ngantos saestu kalau saged ngraosaken sih kamiran paduka anggen kau sami ngadepi kawontenan ing gesang menika ingkang sansaya awrat karena wontenipun pandemi Covid-19. Nyuwun Gusti paduka tansah nunggil wonten ing sauruting lampah gesang kawula. Pakempalan kawula ing wanci menika kawula pasrahaken wonten ing asta panganti pangayuman paduka. Dene dosa kalepatan ingkang pinanggih wonten ing sauruting lampah gesang kawula Gusti kersa paring sih pangapunten. Wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus pandonga menika kawula unjukaken. Amin. Bapak Ibu para sedherek kagunganipun Gusti ingkang kinasih, dan malih pilih dalu menika kita badhe murwakani kegiatan wonten ing wulan brayat wonten ing warsa 2022 menika. Wonten ing wanci menika ingkang rawuh menika Bapak Pandhita Emeritus Yugantoro Pascawan. Sugeng dalu, Pak. Pak Suto. Nuwun. Pak Samuel Warijan. Matur nuwun. Menika piantun kalih menika anggenipun gesang pegatan sampun langkung saking kalih dasa taun. Mila mangke mbok bilih wonten bab-bab ingkang perlu kita gatosaken, kita contoh anggen kita sami bangun dayan kelolaan panjenengan badhe menika benten-benten kawontenanipun. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, bilih bahan dasar kangge dasari kegiatan ing salajengipun wonten ing wulan brayat menika irah-irahinipun utawi jejeripun menika seni ngrimati brayat. Seni ngrimati brayat. Dados ngrimati brayat menika wonten seninipun. Nah, karon menika seni nggih tiyang menika saged mastani gambar utawi lukisan menika setunggal-tunggalipun niku benten-benten.
wah iki apik banget. Mungkin Pak Pendito menika Pak Suto kaya ngono kok apik. Nah menika samanten ugi wonten ing tengah-tengah Brayat samangke ugi menika badhe kalampah mekaten benten-benten anggenipun ngrimati Brayat. Dados ira-iranipun wonten ing mangsa utawi wonten ing wulan Brayat menika seni ngrimati Brayat. Nah saderengipun samangke kula aturaken wonten ngarsanipun Bapak Pandhita lan Pak Samuel Marijan kepareng kula badhe matur sekedhik sampetan kalian materi menika. Bilih materi menika pancen dipun sampeyan rapetaken kalian kawontenan wonten ing wanci menika. Inggih menika pandemi Covid-19. Nah, wonten ing kawontenan ingkang mekaten menika lajeng kathah kegiatan-kegiatan ingkang madeg. Mila lajeng wonten istilah isolasi. Dados kathah ingkang tumindak mekaten lan wonten ing isolasi menika nggih wonten kalih bab tunggal menika saged nuwuhaken raos binggahaken karana menapa karana wonten ing saklebeting gesang menika bapak utawi ibunipun menika sampun dinten nyambut damel lajeng pinanggih anak-anak menika mbok bilih namung sekedap kemawon nanging ugi wonten ingkang ngraosaken isolasi menika kados dene dipun penjara bosen wonten ing saklebeting gesang. Awit menapa? Awit ingkang dipun tindakaken menika nggih namung ngoten-ngoten kemawon. Menika kalih perkawis sampeyan kalian kawontenan. Nah, kejawi saking menika ugi saking pawasipun para winasis menika ugi saged ndatengaken perkawis ingkang awat wonten ing Brayat ing antawisipun lajeng tuwuh perceraian. Tuwuh perceraian menika wonten ingkang gambaraken wonten ing kathah perceraian menika. Mugi-mugi menika mboten kalampah wonten ing negari kita, langkung-langkung wonten ing tengah-tengahipun pasamuan kula. Nah, Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, bilih ingkang dados permasalahan menika bab kebosanan bosen nggih. Wonten ing salebeting gesang. Nah, menika ingkang pinanggih wonten ing salebeting gesang. Mila lajeng wangsul dhateng tema menika nggih menika bab ngrimati Brayat. Tentu kula lan panjenengan mangertos bilih Brayat utawi keluarga menika dipun atosaken wonten ing kehidupan sosial menika kelompok sosial ingkang paling kecil ingkang kedadosan saking bapak ibu lan anak. Dados saged ugi kalampah wonten ing tengah-tengah Brayat menika wonten ponakan lan sakitipun. Nah, dumadosipun keluarga menika wonten ing negari kita menika adhedhasar kalian undang-undang sinten Pak Pendhita menika? Tunggal Undang-undang 7 sekawan. Nah, Undang-Undang Nomor Tunggal tahun 17 sekawan. Ing antawisipun kirang langkungipun dipundhikaken bilih keluarga itu terbentuk atas dasar cinta kasih lahir dan batin antara seorang laki-laki dengan seorang wanita untuk membentuk keluarga yang ya. Menika kirang langkungipun nanti Pak Pendhita. Menika terjepun. Dados menika ingkang kedadosan utawi dumadosipun keluarga utawi Brayat. Nah, lajeng wonten perkawis saderengipun dumados ing keluarga menika mestinipun menika saking katresnan ing antawisipun tiyang jalur kaliyan laki-laki dan perempuan. Nah, menika lajeng wonten dasar utawi perkawis ingkang dados tetales ngopo to aku kita urip bebrayan menika wonten dasaripun ing antawisipun katresnan lajeng supados saged membahagiakan tiyang sanes lan sapiturutipun. Nanging ingkang baken wonten ing mriki bilih menika supados Brayat menika tetep tansah setya tuhu dhateng Gusti Allah. Awit Gusti Allah menika Gusti ingkang tansah tresnasi wonten ing salebeting gesangipun. Brayat nggih Brayat kula lan panjenengan. Nah, ing salajengipun menika karena menika wonten Pak Pendhita Hendrikus Yudantoro Masdawan kalian Bapak Samuel Marijan ingkang kala sampun kula aturaken bilih kekalihipun menika anggenipun bangun Brayat menika sampun langkung saking 30 tahun gitu Pak. Ya, Pak Marijan gitu. Pak Marijan ini
sampun banyu. Nah, Pak Marjan menika putranipun kalih. Pak Mawan nggih kalih, kula piyambak nggih loro. Niki wong loro, wong telu niki anake loro. Mung setunggal ingkang. Pak Marjan pun kagungan putu, kula nggih pun Pak Wawan sing dereng. Ah niku sing bentenipun ten niku. Ewa semanten anggenipun ngrawat dayat menika mesti wonten caranipun, lan caranipun menika mesti cara ingkang lan cara ingkang sae menika mboten saged lepas kalian menapa ingkang dados pranatan wonten ing salebeting gesang inggih menika sumberipun Gusti Allah ingkang tinurat wonten ing kitab suci. Menawi Bapak lan Ibu para sedherek warganing pasamuan kersa maos wonten ing wulang bebasan menika isinipun sae sanget kangge pranata gesang. Nggih gesangipun lare, gesangipun anak, gesangipun brayat, gesangipun brayat wonten ing tengah-tengahipun masyarakat. Monggo mangke saged pun dinggih wonten ing wulang bebasan menika wonten piwusal-piwusal ingkang sae kangge mbangun dasaripun. Pancen menika ingkang perlu kita gatosaken kejawi ing antawisipun brayat lan setunggal brayat menika benten-benten anggenipun pranata, anggenipun sami ngrimati menika benten-benten nanging mesti awit kula lan panjenengan menika pandherekipun Gusti mesti ketalipun menika pangandikanipun. Menika badhe pun pedharaken kaliyan Pak Dito kaliyan Pak. Monggo Pak Dito kula aturaken wekdal kaliyan Pak Marjan menika nembe lumebet wonten ing bahan dasar kangge ndasari kegiatan-kegiatan ingkang badhe kalampah YPA kaliyan. Monggo Pak. Iya, matur nuwun Pak Suto. Pak Marjan wonten ingkang badhe dipun ninggalken. Dereng. Nggih. Terus menawi kita bidal nyambut damel berkegiatan niku wiwitanipun saking griya. Terus menika ingkang nguntapaken nika nggih peranganing brayat ajeng ingkang ngentosi wonten griya mangke nggih menika nggih peranganing brayat. Terus griya ing satengahing brayat menika dados wiwitan tiyang miwiti nindakaken aktivitasipun ing dinten menika. Mila jaman rumiyin nalika kula tasih sekolah SMP utawi SD kula ben kawontenan enjang wonten ing satengahing brayat umpaminipun menika brayat guru kula menika kirang sae enjangipun menika lajeng mangke saged pengaruhipun wonten sekolahan nggih. Mangke murid-muridipun pikantuk akibat ing kawontenan ingkang kedadosan wonten ing griya. Tegesipun ing mriki kula badhe matur winandesaken suasananing gesang brayat menika badhe mempengaruhi asilipun nindakaken kegiatan menika umpaminipun saking griya menika suasananipun remen tindak wana anggenipun menawa macul nggih peng-pengan nggih ngantos kadosipun mboten wonten sayahipun. Nanging menawi suasana saking griya menika sampun peteng rupet nyambut damel enteng menika kadosipun kok abot nggih dados wonten pengaruhipun penting. Menika ingkang sepisan mila perlu kita lajeng nyinau ing kegiatan-kegiatan PA lan PD winjang menika menapa kemawon ingkang kedah kita tindakaken supados daya perangan brayat menika saged nalika kula nindakaken katekisasi nikah kados perkawinan niku kula miwiti sedan biasanipun kula nyuwun pirsa kalian calon manten iki ngapa to karo omah-omah. Nah, biasanipun manten nika bingung ya nggih jawab niku bingung. Kados-kados kirang anu nggih kirang memahami kula nggih maklum wong menika dereng gadah pengalaman nggih. Nanging pitaken nang apa kok arep omah-omah menika ora penting ugi terus. Nanging menawi le perayaan pernikahan nang ndi ngono cek nggih gampil karena biasanipun tiyang niku langkung sibuk mempersiapkan menika nggih kalian timbang persiapan spiritual, persiapan mental kangge gesang bebrayatan.
Lajeng mangke kula nyuwun pirsa Pak Warisan badhe saged nerangaken. Terus tiang emah-emah menika saking pinanggihipun saking kalih isih nggih ingkang kakung lan ingkang putri. Nah kula nyuwun pirsa ingkang kakung jenengan omah-omah niku kepengin bahagia mboten? Jambakipun mangsuli, "Oh nggih Pak, kula kepengin bahagia." Lajeng kula nyuwun pirsa ingkang putri ugi mekaten. Pengen bahagia mboten Mbak? Oh nggih pengen bahagia. Terus tiang ingkang sami pepinginanipun lajeng gesang sesarengan teranganipun ing saklebeting gesang sesarengan menika kok kebahagiaan menika tidak begitu saja hadir. Niku kenging menapa Pak Warisan kinten-kinten pirsa mboten lha kula niku kalah hawu nek warisane wong padha-padha kepengin bahagia, bahasan urip bareng kok wonten sing ora bahagia. Danipun tiyang menika mboten wonten ingkang purun ngalah. Iya. Biasanipun menang-menangan. Menang-menangan. Purun dipun kalahaken. Biasanipun sing putri nggih dudu sing kakung nggih dudu sing estri mboten purun ngagemi pamripun kalepatanipun pengenipun menika namung leres lan menang. Wonten ingkang purun ngalah. Nah, sih. Pun nggih mboten bahagia kaya menika. Oh, iya. Lah mangke niku bahan niku wonten PA wonten mboten klentu PA 3 no PA kali sekawan nangis. Mangke menawi Ibu Bapak badhe lebih mendalami menawi sami-sami kepengin bahagia kok mboten selatu bahagia mangke nggih. Tekan dalan mboten bahagia. Mangke nderek PA nipun mangke saged pinanggih menika lajeng. Ingkang dipun ngendikaken Pak Warisan niku kula anu nggih kepengin menang-menangan bener-benere dhewe nggih. Lah menika kedadosan Adam lan Kawa ugi mekaten nggih. Miturut Bapak-bapak menika ingkang sing salah sinten ya Adam lan Kawa niku kok dadi itu. Nggih. Nggih. Lho, niku ra sing aja-aja dahar niku ra Kawa ta niku. Ayo Mas Adam, ula baru ula terus kok Kawa baru. Nah niku ingkang asring ingkang dados menawa ugi dados jalaran nggih, jalaran tiyang menika kehilangan kebahagiaan niku karena kados dene Adam lan Kawa menika asring kathah tiyang ingkang nyalahaken Hawa nggih karena ingkang aja-aja Adam. Nggih supados nedhi wono Arjen. Ala lan becik niki. Nanging sadosipun wonten ing mriki posisi Adam saged ngilikke ya kita nggih. Nanging piyambakipun malah mboten ngilikke. Nah menika nggih, dados tidak melindungi ya Adam sebagai seorang laki-laki tidak melindungi nanging malah saling menyalahkan itu ya salah-salahan. Nika ingkang perlu kita menawa sinau benjang wonten ing PA tuwin PD menika bab ingkang mekaten menika. Lah wonten ing buku menika wonten cariyos ingkang menarik nggih. Kula waosaken nggih Pak, utawa Pak Warjan nggih. Terus dalam relasi suami istri empati kerap menghilang oleh berbagai aktivitas rutin yang dijalani. Suami merasa sudah memahami istri. Demikian pula sebaliknya. Akibatnya mereka hidup dalam bayangan kebahagiaan diri yang ditempelkan pada pasangannya. Contohnya demikian. Franz bingung memikirkan hadiah untuk istrinya. Mereka akan merayakan ulang tahun perkawinan yang ke-25. Dan Franz ingin memberikan hadiah yang paling berkesan untuk istrinya. Di tengah kebingungannya, tiba-tiba ia ingat sesuatu. Kok saya jadi bodoh gini ya? Seharusnya saya memberi hadiah kegemarannya. Dia paling suka makan kepala ikan. Setiap kali makan ikan, pasti ia selalu memilih kepalanya dan dagingnya diserahkan kepada saya dan anak. Pada hari ulang tahun perkawinan, Franz menyerahkan hadiah istimewanya ke hadapan istri tercinta.
Istrinya menerima dengan mata berbinar-binar karena bahagia, bungkusan hadiah yang besar dan terbungkus rapi. Apa ya yang diberikan Franz untukku? Kira-kira demikian gumam istrinya. Buka saja hadiahnya, kata Franz. Dibukanya bungkusan itu, matanya membulat terbelalak kaget melihat isi kotak itu yang ternyata kepala ikan yang sangat besar. Franz tersenyum senang melihat kekagetan istrinya. Dia sudah menduga hal ini dan dia sudah siap menerima ucapan terima kasih dari istrinya. Sesaat kemudian terdiam, terbawa oleh perasaannya masing-masing. Franz, kamu betul-betul keterlaluan. Kamu tidak mengerti perasaan saya. Sudah 25 tahun berumah tangga, masih saja kamu tidak mengerti dan menghargai pengorbanan saya. Loh, istriku, apa yang terjadi? Saya belikan kamu kepala ikan karena saya pikir itu adalah kesukaan kamu, jawab Franz. Masih tetap menangis, istrinya menjawab, kalau saja kamu bisa lebih mengerti pengorbanan saya. Selama ini kalau kita makan bersama dan saya memasak ikan, saya selalu memberikan dagingnya untuk kamu dan anak-anak. Karena saya mendahulukan kalian daripada saya. Makanya saya lebih memilih makan kepalanya saja. Padahal kamu tahu kepala ikan itu tidak enak. Sudah lama ingin saya berikan kepada kucing kita. Kali ini giliran Franz yang menangis karena dia salah menduga. Jadi ada wonten kalih bab menika ing mriki bab komunikasi utawi memahami, sedang memahami pengorbanan istri, memahami keadaan yang terjadi menika karena mboten wonten rembagan. Saged kemawon menawi jamanipun Adam lan Kawa ya lajeng mangke Franz nggih ngerti lha kowe ora kandha karo aku nek ora seneng iwak umpamipun saged mawon nanging sak menika mboten sanes bahan untuk itu nanging sak menika ingkang penting menika wonten ing pundi kita saged memberi informasi yang cukup utawi memahami bagian dari keluarga kita menika kanthi cekap. Ibu bapak saklajengipun supados boten kedadosan bab ingkang mekaten menika pancen gesang bebrayatan menika kedah dipun rimati. Gesang bebrayatan menika boten tuwuh lan ngrembaka piyambak, tidak secara otomatis. Wong wit kemawon kedah dipun siram, kedah dipun rabuk lan sak piturutipun. Langkung malih gesang bebrayatan menika kedah dipun siram, kedah dipun rabuk supados tuwuh lah menika ingkang dipun wastani merawat. Kalau wau Pak Suto ngendika, lah carane ngrumat ana senine ngene. Nah, ing senine nggih ingkang tujuanipun mangke supados menawi merawat bunga pohon supados saged berkembang menika nggih mestinipun dipun rimati brayat menika supados saged berkembang. Tumbuh ngowoh nggih. Nek khotbah wingi menika anggur nggih. Oh, anggur. Nah, dipun wastani seni. Kenging menawa seni ka Pak Sutowo ngendika kan caranipun benten-benten. Caranipun benten-benten setunggal brayat lan brayat sanesipun nanging menika wonten cara ingkang saged dipun ginakaken ingkang tegesipun tidak boleh dibiarkan begitu saja kehidupan berkeluarga gitu. Masing-masing ada upaya untuk menumbuhkan ide-ide yang segar untuk merawat kehidupan berkeluarga. Nah, Ibu Bapak para sedherek ingkang kinasih, mekaten wigatosipun gesang bebrayatan ingkang perlu dipun rimati kalau kula matur kedah dipun sirami, dipun rawat karena brayat menika kados dene pengakenipun Adam lan Kawa utawi Adam ngakeni Kawa inilah tulang dari tulangku. Terus brayat menika merupakan sebuah kesatuan yang tidak terpisahkan seperti apapun yang dihadapi itu
harus tidak terpisahkan. Terus penyelesaian persoalan-persoalan dalam keluarga menika mestinipun tidak harus memisahkan diri ya, tapi kados pundi kedua belah pihak itu seperti semula menika badhe menggayuh no, menggapai kebahagiaannya ingkang dipun dandosi ing perangan menika. Karena menika ingkang dipun kersakaken Gusti Allah nalikanipun Gusti Allah nimbali gesang keberayatan kita. Menika kesadaran bahwa kehidupan berkeluarga menika adalah karya Allah dalam kehidupan kita menika setelah kita tanggapi kanthi anggen kita sami mau menghargai bagian dari keluarga lain itu sebagai upaya kangge kita sami menggapai kehidupan keluarga yang bahagia. Pak Warisan wonten pangandikan kangge nambahi. Terus keluarga menika kedah dipun primati kanthi saestu ngatasipun kemah kalian putra kalian tiyang sepuhipun menika kedah wonten menapa hubungan utawi relasi ingkang sae menawi wonten menapa-menapa nggih kedah dipun rembak ngatasipun kemah kalian putra pados derajat menika ing samangke saged menika rukun tentrem bahagia dan menika saged dipun tindakaken menawi kita menika nggih nyuwun panuntunipun Gusti Allah supados gesang kita utawi derajat kita menika saged santun sae menika mboten saking pangandikanipun Gusti Allah lan sumangga kita sarengan kekalan ibu kita bangun dari piyambak-piyambak awit menawi mboten wonten ingkang menapa menika menghargai utawi menghormati ngatasipun kemah kalian selinipun menika ing samangke mboten badhe saged gesang ingkang bahagia. Bab yang menika nggih wonten saenipun lan ugi kadang-kadang wonten lepasipun menika mboten saged tuwal saking gesang keberayatan. Kamila monggo kita pasrahaken dhateng Gusti pados derajat kita ing samangke saged sae saling tresna lan tresnan cinta mencintai. Kan gimana Pak? Pak Suto, miturut pangandikanipun Pak Warisan kedah wonten relasi. Nah, kendala zaman sak menika relasi dibangunnya kendalanipun ngono, Pak. Menawi wonten ing wekdal menika karena kemasanganipun teknologi menika ingkang asring dados kendala kados dene misalipun HP menika ternyata nggih saged ngirangi anggenipun sami bangun pengertosan setunggal-tunggalipun. Kadang kala kudune kon ngrungokke omonganku ning ora dirungokke mergo asik niku. Lah menika ingkang asring dados kendala wonten ing salebetipun kita. So, matemah kados ingkang dipun dherekaken Pak Warisan. Menika badhe ndamel gesanging berat menika risak karena mboten saling katosaken. Lajeng mboten saged nampi bab ingkang pinangki wonten. Mesinipun nggih kena wae ning sak yo leren sik ning ngene niku leren sik lagi tek ngrungokke napa sing dipun. Menika mboten namung kangge bapak kan ibu nanging nggih lare-lare, Pak. Ternyata dikongkon mengko sik to. Niku mergawe dereng rampung niki. Niki ora kudune ra zaman sak menika nggih karena teknologi menika asring damel menapa ingkang dipun tindakaken Pak Warisan mboten saged kalampah kanthi. Monggo
menawi kita gatosaken bilih estunipun menawi bahagia niku estunipun rak mboten namung diukur kalian bondo donya. Nah ini termasuk menika gatosaken setunggal-tunggalipun, ngurmati setunggal-tunggalipun. Menika dados sarana kangge mujudaken katenteman. Nek itu tentu berarti estunipun bahagia. Dados menika ing antasipun menika kemajuan zaman teknologi menika lha pripun wong sakniki bocah-bocah pen hubungan kalih tangga teparumen mboten saged kados niki. Masih teng kamar lah sakniki bal-balan dhewe iso niku niku dadi mboten gatos iki kula tengen niku piye. Menika ingkang dados perkawis ing kemajuan. Boleh ngaten Pak, dados kemajuan zaman teknologi terus menika ingkang saged dados pambengan kangge mujudaken keluarga ingkang Ini buatan teknologi ini pun ingkang lepat nggih sing menungsane. Tapi ora salah setunggal persoalan. Nah, di antara brayat-brayat sanesipun mesti wonten persoalan-persoalan sanes. Nah, kangge nutup pirembaganing bahan dasar menika kados pundi kita nggadahi seni ngrimati brayat wonten paling mboten sekawan kegiatan wonten ing panyurasing kitab suci menjang ingkang bobile mangke saged menjawab pergumulan jemaat kangge ngrimati brayat miturut seninipun piyambak-piyambak wonten ing PA setunggal. PA setunggal menika benjang badhe dipun mangertosaken kawontenanipun tiyang sepuh sesambetanipun tiyang sepuh niku badhe mangaribawani tumrap pertumbuhan jiwa anak. Ya ingkang penting. Terus wonten akibat wonten pengaruhipun kangge pertumbuhan jiwa anak. Menika tiyang sepuh ingkang kagungan persoalan nanging situasi itu badhe mempengaruhi anak. Nggih, niku PA setunggal niku. Nah, menika perlu dipun gatosaken kita batas minangka tiyang sepuh ugi kita mangertos bagaimana kita membawa diri dan minangka anak kita ugi kita mangertos persoalan-persoalan yang secara seutuhnya bagi keluarga kita. Ingkang PA ingkang kaping kalih menawi saged kita badhe mireng pengalaman-pengalaman yang membahagiakan, pengalaman-pengalaman yang menyedihkan dalam kehidupan berkeluarga. Tapi mangke benjang saged pinangki informasi menawa boten. Lajeng PA ingkang kaping 3 menika nggambaraken kados pundi suami itu adalah sebuah gambaran hidup yang takut akan Tuhan. Lajeng istri itu adalah pohon anggur yang berbuah yang ngayomi dan anak menika dipun gambaraken tunas zaitun itu seperti apa? Gambaran-gambaran takut akan Tuhan, pohon anggur, tunas zaitun dan sebagainya wonten ing PA 3 benjang nggih. Lajeng ingkang kaping sekawan, PA ingkang kaping sekawan niku penting sekali nggih menika sama pentingnya tapi menika lebih mirunggan karena wonten ing mriki keluarga itu adalah rumah rohani. Rumah rohani itu atas pundi kehidupan kerohanian kita menika badhe tersirami terawat wonten ing satengahing keluarga. Nah, menika ingkang PA mangke wonten ing persekutuan doa ingkang perlu dipun unjukaken ing pantungga menika kados pundi bagian keluarga itu membangun kejujuran, mengendalikan amarah, saged ramah dan niku kan bab-bab ingkang penting wonten satengahing keluarga kados pundi kejujuran di tengah keluarga, kados pundi mengendalikan amarah di tengah keluarga, kados pundi bisa ramah di tengah-tengah keluarga. Lajeng persekutuan doa ini persekutuan doa ingkang sepisan ingkang perlu kita bangun. Kita harus mendoakan itu supaya terjadi. Lajeng persekutuan doa ingkang kaping kalih menika membangun komitmen dalam membangun keluarga yang bahagia. Dan persekutuan doa ingkang kaping 3 menika doa adalah sebuah kebutuhan. Boten namung sampean tapi itu adalah sebuah kebutuhan yang terakhir ditutup
bahwa kehidupan keluarga kita adalah sebuah doa. Kita menika ingkang badhe kelampahan wonten ing kegiatan bulan Beraya tahun 2022 wonten ing GKJ Lugandeng. Monggo kita mengikuti semua bagian-bagian ini, tidak diusahakan tidak terputus satu bagian pun, karena setunggal kaliyan sanesipun saling berkaitan. Boten wonten ingkang kesinambungan. Berkesinambungan. Ibu Bapak, para sedherek ingkang kinasih, mekaten ingkang perlu kami bertiga aturkan kepada Ibu Bapak sedaya dan sedherek nalesi lumampahing kegiatan bulan Berayat ing GKJ Lugandeng. Dan malih kula ngatap, kami bertiga ngajak datang Ibu Bapak semua untuk berkenan menggumuli dalam kegiatan bulan keluarga ini di tengah-tengah keluarga kita, dan menanggapi untuk membangun kehidupan keluarga yang berbahagia. Nika mangke pikantuk seni-seninipun sagedipun tindakaken wonten ing brayatipun piyambak-piyambak. Insyaallah mugi berkahi kegiatan kita menika. Katen Pak Warjan, Suto matur nuwun awit wektalipun lan wekdal kula cacaken kondur Pak Suto, matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Pendito ingkang sampun kepareng medharaken menapa ingkang dados ansih-ansih utawi bahan dasar kangge rumampah wonten ing kegiatan salajengipun. Menawi kita gatosaken menapa ingkang dipun ngendikaken Pak Wawan kala wau menika sae sanget wiwit dalu menika ngantos samangke dumugi panutuping kegiatan menika. Menika supados menapa? Supados brayat kula lan panjenengan tansah saged mujudaken menapa ingkang dados idam-idamanipun brayat menika brayat ingkang bahagia menika kalau sampun lantaken boten namung diukur saking bondo donya, nanging kados pundi anggenipun rukun wonten ing tengah-tengah brayat, ugi rukun wonten ing tengah-tengahipun sesarengan wonten ing madyaning masyarakat. Mila dalem malih sampun ngantos nilar kegiatan menika, awit menika sae sanget kangge bangun brayat kula lan panjenengan. Mugi awit saking kegiatan menika ing samangke saestu menapa ingkang kita sedya menika saged mawujud inggih awit saking berkahipun. Mekaten Bapak Ibu para sedherek warganing pasaman ingkang kinasih, sawetawis bahan dasar ing wanci dalu menika kita badhe pungkasi lan sugeng derek kegiatan wonten ing kegiatan salajengipun. Saderengipun kita tutup wonten ing salebeting pandonga. Saestu ngaturaken panuwun wonten ngarsanipun Bapak Panitia Institusi dan Pergawan Bapak Samuel Marijan, saestu ngaturaken panuwun. Namung samangke kangge pandonga panutup asupun Bapak Samuel Marijan. Bapak semanten saderengipun upami kita sami memuji asmanipun Gusti. Tiang kang sesemahan kang kadya putreng Allah ngudi ing kamursidan asih ning Sang Pitan jujur ing lampah wah lembah mana arum jroning pirembagan kekadennya bebrayan jujur ing lampah
sesemahan kang bekti ring pangeran pinganggung yang witi sisa ngaum ring Gusti Darmo bektinyo landesan sabdo dadya lantaraning berkah ing bebrayan ngakadan Darmo bektinyo landesan sabdo dadya lantaraning berkah ing bebrayan ngakadan Bapak Ibu sumangga pakempalan ing ten menika kita mungkasi kanthi ndedonga sumangga kita dherekaken. Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, Allah ingkang Maha Asih, Allah ingkang Maha Mirah, ingkang dados atuhing gesang kawula. Ing wanci menika Durama kepareng kawula sowan wonten ing asa paduka kawula sami ngaturaken panuwun syukur ingkang ageng awit paduka ing dalu menika sampun berkahi nuntun saha ngersa anggen kawula sami sesarengan memuji saha ngluhuraken asma paduka. Mekaten ugi anggen kawula sami sesarengan mirengaken wedharing pangandika paduka kangge miwiti wulan brayat wonten ing taun menika. Paduka berkahi paduka tanemaken wonten ing gesang kita piyambak-piyambak wonten ing brayat kita piyambak-piyambak supados ing samangke brayat-brayat kita ing samangke saged dados brayat ingkang bahagia rukun diawit saking berkah lan panganti paduka. Ing salajengipun Gusti kawula ndedonga kangge lumampahing wulan brayat wonten ing wanci menika paduka karsa nuntun saengga ing samangke saged lumampah kanthi rancak sae wonten ing PA menapa dene wonten ing PD ingkang badhe kawula tindakaken wonten ing wulan menika. Kawula ugi ndedonga kangge derek-derek kawula ingkang ing wanci menika boten saged sarengan mirengaken wedharing pangandika paduka. Paduka ugi karsa mbrek ngatak manahipun supados wonten ing PA ingkang badhe kelampahan derek kawula samangke saged derek PA nyuraos pangandika paduka matemah beratipun tansah manggih katentreman kaayemanan kebahagiaan saking paduka. Waduh Gusti, bilih wonten kekirangan saha dosa anggen kawula sami sesarengan mirengaken wedharing sabda paduka Gusti kersa paring pangapunten. Ing salajengipun kepareng kawula badhe mungkasi pakempalan menika lan ing samangke kawula badhe sami ngaso paduka tansah nuntun berkahi saha ngreksa saengga kawula tansah manggih kawilujengan awit saking pangandilan pangreksa paduka. Wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus pandonga menika kawula unjukaken.
Matur nuwun Duh Gusti. Amin. Matur nuwun Pak Waridan lan saestu monggo mangke para warganing pasamuan ing pundi papan pinungganipun wonten ing Pasaman Gandeng kasuwun nglajengaken kegiatan menika, derek kegiatan menika supados saged lumampah kanthi lancar lan menapa ingkang kita sedya dados keluarga ingkang bahagia menika ampun saking berkahipun Gusti menika saged dan malih matur nuwun dene samangke kunduripun derek kundur mugi tansah paring berkah. Amin.